iki. Ane kono ora nganggo dhuwit, nek tak ono kan nganggo. Nyuwun sesedeman kalian gubuk asmara. Wis. Iki ampine sesedeman tok bae gubuk asmara kok gara-gara apa diwalik. Nek muni kabeh kesuwen ra ya Mas. Ora, tegas sing muni ora. Ora apa-apa tegas wong nanggap kok. Daripada do nonton live streaming ora nanggap ning melarang-melarang. Cen. Aku ya bape apik saka warga laras ora tak gunakake eman-eman. Aku sing ngendang ora kaya keplakane Sumantri to. Seneng aku. Yuk sing nyuting kae dolop. Dolopku kan. Pak Wahyu Widodo ya. Wis Bu Makmur arep ngopo nang kene? Bulase. Gubuk asmara. Sejeman ki karo gubuk asmara keras ngendi? Wis, dia sakit digilir Bu Makmur. Ini tetep halus nganu kok sejeman kok. Ini padha-padha le halus sing wong nang gubuk iki ya iso asmara-asmara. Sejeman ki mek padha ya. Ya Bu Makmur. Bulase. Nang kene melu ning jet iku kudu melu ya nyambut gawe ora kok makan gaji buta. Lah nggih. Ya nang Lumayan. Lumayan. Ati bawani ora. Derek. Lendro apa pelok? Ya wis. Manut. Ora ngerti kan iki mung manis nganu kok. Ming pira-pira wong nanggap. Wong ngerti gending kok Widianto iki. Ora ngerti tukang bensin. Deno Mas nganti joge percayane ora ada kerang. Nek suaramu oleh iki. Ming rupane kurang nom sedikit. Biyen nek taun nom lah. Saiki wis trimo kok. Tuwe pira-pira. Jajal kanca-kancane copot bae. Ben ra kaya tukang las. Maka bayine becek. Ya, terus mikir ki aja ditempleke kono kuwi rada ngono. Kaya disendheke nang kono. Ambak pasiran minceng wae. Enak. Ya. Lelampahan ganggang jual kuwi jalan kuwi tak entek ya ora dijok. Ora suwe bapak itu wis kok. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Sing den komene kok geneng-geneng istimewa. Mongko nanggon kowe elek dhewe iki lho. Ming pikiran lho.
ayam bener. Ini kok istimewa. Apa kedosan? Jeman ya napa. Karang sing nembang ki kudu papan sesuai karo panggonan. Karepe nembang Bunga Asmara mergo kene iki cerak pantai, ha Pantai Progo. Iki pantai iki dul kono dul wetan. Iku kowe padha kubu-kubukan Asmara.
Kula yo tembange Guguk Asmara. Mbok menawa ki karang sing munduti mau Pak Wahono kae senengane kok golek guguk. Dadi tembang iki sesuai karo nggon, nek nggone iki cerah wit waru ya lagune Warudaya, ngata. Nek lagune cerah kuburan kaya ngene iki ijin miring, iya ya. Nek lagune cerah pabrik kotang, kali kotang lagune iya. Nek cerah wates Keblek Wates, cerah stasiun Stasiun balapan, iya. Nek kose cerah Bandung, halo Bandung, iya. Anak sesijeman mau mergane ngopo? Ayo karang Pak Wahono seneng ijen wong sesijeman. Nggih lapine jaluk sesijeman. Jadi ora apa-apa aku meneh, kok jenengan apa? Ayo aku meneh. Rasa padu. Konjur, bukati pripun nyambut damel mboten? Nderek. Monggo aku jumeneng. Wong sing nang berat jemeneng kok sing turu wis ra kuat jemeneng. Dibawani boten. Manut. Ku ndak derko kula biri-biri dumaku tuwa ora kon nembang pamane. Ndak tersinggung. Kanek kula boten. Ya bejane Pak Wahono iki. Karang Waranggono nyekar ya tak tibake Mbak Ati. Ra apa-apa ya tak baone ya. Ra apa-apa ta? Sira. Anu nang bae berarti kaya ora cocok. Udah. Kena botol banyak-banyakan apa? Seru gemblontor kok banyu kalen. Kecerahan kuwi aja cerak-cerak nah ndak nyemberet suaranya kutha anu aja no cencok ngono kuwi padha cerak ngono kuwi bener terus terus tresno sasi
Prandek kuno ana penggemar sing kersa nyaosi saweran Bu kagem Ibu Kanti. Dina Pendi disaosi Ibu bukan 100. Aja meri. Saka Pak Walijan. Saka Pak Kawijan ya. Matur nuwun Pak Kawijan, iki dados amalin jenengan. Saungkure wonten latihan setunggal pinaringan kesehatan yuswa panjang. Ndongake nek dine-ine iki. Ya jelas. Wis nembus iki. Kaya isih ana sing nyawer nganggo kok ngono nganu e. Tak nggo punden iki. Tenang Pak, nek bakul sinden pinter ngene iki kena nggo sinau lho, napa iki do ngrungokke dolanan HP wae. Iki berarti. Upamane kuwi ya, upamane ku Pak Jono ki yo upamane. Dadi ibumu ya luwes-luwes wae. Apa kuwi Pak Jono kuwi anu wae kok antem ana wong loro. Kualat ya. Nah, kelotok ini ke ora kena mimpi yo ora kena. Kuwi sing ngomong Pak Jono ora seno. Yen ngapura itu lan anu guyon mah. Juk niku kelotok ora kena batas-batas. Ngene no. Apa mah? Kripik gedang kripik telo, ndak? Mengko disambung gara-gara nek ana pamundutan mengko dipinangkane gara-gara saking nutuke lakon sithik. Mergo penggemar ki werna-werna. Kalau sing ngono. Apa-apa wis iki. Wis biasa. Dinten 5 Mas. Ngomong. Nusuk aku ya. Tunggu sing adupa kumelon. Nemengken tiasa ngabeki. Jawanku sagung jajan nanging sang tangi tibi
wiyadi sinebut ing wonten pamujan anggih kocampo ing weten Pasibanjar Prabu Baladanata Mandura ngawe sanggahing Purwadya Bala Kraton Kumbina yen to Kacandra Patih bleber ya sulung mlebu dawa